kok tibake truwok. Kowe ra sembrono. Ayo dibaleke. Ora ayak-ayakan ngono kuwi. Maksane. Baleke. Sorry ya sayang ya. Kadung mbok ambung. Malah komburi rambut entek kaya undur. Sepurane aku ora ngerti. Hei! Kadang Nek aku dadi kompor, Iya, iya. sampean dadi apane sayang? oh sing lanang gendeng iku ya. Aku lak nyenengke bojoku to. Paling resikone duwe bojo ayu yang ngono lho gendeng lho Mas. Makane sampean kudu duwe bojo kaya aku ben tetep waras. Malah sing gendeng kowe kuwi. Umpama sampean dadi kompor ya Cayu. Yen jelas sampean kompore aku njur sumbune. Kok iso ngono? Kompor tanpa sumbu, sumbuku ora iso metu mlebu. Mula sumbuku tokno ya, Dik. Iya, Mas. Iya, iya. Dadi aku mbok sumbani terus Iya ya, tak Mas. sumboni. Mas, Apa nduk? kono kan yo pengen dadi kompor Mas. Iya. Aku nggak mau kalah. Sampeyan dadi apa Cahayu? Aku dadi gas LPG Mas. Umpama sampean dadi gas LPG, aku sing dadi regulatore. Dadi mlebu mak Beles, bles. Wes gak ngeses blas ya Mas ya. Enggak ngeses Gak belas. ngeses belas. Wis langsung Buntet ya, bongko, Mas. buntet bongko. Oh, hamko. Oh, curalo. Dah, tungtak dulu dah. Tungtak dulu. Ini wae ya. Ini wae ya. Bojo pengen turu angel. Alhamdulillah wa syukurillah la quwata wa la quwata illa billah. Mak Cange Yulimbo. Inggih. Kaya kula niku jembleng selendang gumun setahun. Pripun. Masya Allah, ternyata masyarakat Bujel Nggih. biarpun skupnya di kelurahan, Nggih. tapi kaya kelasnya wonten ing kabupaten. Mula Ngaten, tepuk nggih, tangan ngaten, kagem nggih. masyarakat Bujel tahun hari ini. Nggih. Nadyan mapanipun wonten Saestu. Karang Padesan Nggih. ning pun kados wonten ing kita, nggih ta? Nggih, saestu. Nggih, Kula niku nggih. dadi dagelan pun enten pirang puluh tahun. Nggih. Lagek bengi niki rekor muri kula, Pak. Dagelan diliwatne pinggir kali, Pak. Kaya jan kuli kaya wong nyuluh kodhok Nggih. Masya Allah. Matur sembah nuwun Mas Dalang. Nggih. Krana beliau ingkang ngamangku gati, piyayi-piyayi ingkang berkompeten dari jajaran Forkopimjam, wonten Mbah Camat yang mewakili atau beliaunya juga rawuh dari TNI Polri, dari masyarakat elemen berbagai sedayanipun makempal dados tunggal. Tur mboten ngirangi subasita sopan santun adat ketimuran unggah-ungguh tata trap trusilaning piyayi Jawi, beliau Mbah Lurah Wahyu. Ini biarpun beliau itu ngasta wonten ing kelurahan, tapi secara kebijaksanaan untuk memprioritaskan masyarakat Bujel sedayanipun. Amin. Dipun cobi penjan raoske cobi. Sing mirsani sayek guyub rukun kados ngeten iki pendah bombong penggalih panjenengan. Nggih, bombong mongkok sanget. Wah, kula niki ngati angen-angen pun enten setahun. Pripun? Kula kok arep nderekke panjenengan kula ngati sinau, Mas. Sinau. Dalang iki dalang ngendi tur fenomenal kok ngendi kula ngaten. Lah panjenengan apa supe to Mas kalih kula? Rumiyin nate pentas kalih kula dateng balik papan Kaltim. Masya Allah. Manggenipun wonten dom mriku semanten. Wonten lapangan dom Nggih. pinggir Nggih. pinggir pantai Menawi mboten kelentu 2017 menika. Masya Allah, yayi Nggih. kok si awet enom kaya ngene to. Nggih. Malah tuwek mbiyen kali saniki lho. Wah, sampane ketoke junjung bosok bareng anu terus diceblokke. Wah. Sampai napa mboten kelingan to, Mas? Dereke Mas Parjito nggih. Nggih, Mas Kentir ngoten mawon. Ampun to, yayi kok. Mboten napa-napa. Manu pangapunten, kula niku sok kula mboten sok nate nyonyok penggaling yayi kathah. Mengke nek kula ngomongke kentir ngoten lak ndak saru wong kula larine penjan piyayi sepuh kok. Ngaten nggih. Nggih, halung gendeng ngoten mawon malah. Arwane leh genak ngoten lho maksudnya. Mas, sampean paling tidak kudu iso mirsani kepiye bengi iki ngono. Iso ndelok ngono lho. Mas Marjito ki lenggah. Biyen petuk ning Kalimantan apa ora kelingan apa? Sapa? Beliaunya ini lho, Pak Majito ya? Pak Marjito. Di. Ini lho. Dalange kaya ngene kok iso lagek teko ndi iki lho.
Rangkep saiki Bapak. Loh, Rangkep napa? Rangkep pripun to, Mas? ya ndalang ya bakul tremos barang sak. Lah wong iki dalang ora ndek asisten ki yo ngene iki mandiri. Iya. Mula pangapunten Mas. Kula niku Nggih. Sampean ki Mbah Wahyu, Mbah Lurah masyarakat. hebat. Pak Pak Wayan. Oh, Mbah Lurah Mbah Wayan. Mbah Wayan. Sopo to sing nulis Wahyu mo sapa to? Contonge sapa. Pangapunten Mbah Lurah, Peh Jan. Wis jan asisten. Awakmu ki lek rapal teko sing apal. Sampean Mas mriki Mas. Wong niku wau tra kula blegongi kok, Mas. Oh ngoten nggih. Jane panjenengan ngendika awit wau Pak Lurah Mbah Wahyu, Mbah pancen kula umbar mawon wis ben kisinan kula. Jenengan ki untung kok kula ki dadi dagelan kulino kisinan. Dadi ora spiro nemen ngoten. Iya. Piye Mas Lutut? Ya wis ngene ae. Kok ngene piye to lha iki piyayi sakmene kathah iki ya melu pengen seneng-seneng e kok iso. Gumun aku iki. Gumun pripun? Bujel nanggap wayang panggoe gedhi mek trimo ngresmekne jeding iki aku jalera. Wong ngresmekke jeding lah. Matane. Iki fasilitas umum masyarakat kok iso. Ora ngresmekne kamar mandi iki. Ora ngawur ya. Tak kira lek ngresmekne kamar mandi iki. Wong iki acarane menyongsong untuk Hari Pahlawan. Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Kalian Hari Pahlawan. Pahlawan. Nggih. Ya. Yo gene kudune lak paham to 28 Oktober itu Ya hari Sumpah Pemuda. Itu harus kita pegang. Sebagai warga Indonesia yang baik kita harus ingat PHBN peringatan Hari Besar Nasional 28 Oktober Sumpah Pemuda. gini apa? Apal. 10 November. Hari Pahlawan 21 April. RA Kartini. Niki sekolah, Pak. Sekolah no. 2 Mei. Pendidikan Nasional. 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. 5 April Jumat Pahing. Geblake Pak kuwi nyen. Apa ini Hari Besar Nasional kok? Jumat Pahing iki. Wong tuwa ki ya pahlawan. Wah. Apapun bentuk pahlawan, kamu kan tahu apa arti dari pahlawan kan tahu toh. Pahlawan itu diambil dari kata pahla itu pahlawan itu pelaku. Nah, Bisa ora kowe? loh, pahlawan. Ayo jelas nih, Mas. Bisa ora kowe? Mboten saged. Bisa ora? Mboten. Rasane mburi. Oh iya, iya. Sini. Sing tuwek sampean. Pokoknya sing ra iso kudu manggon guri. Nah, Oke, Mas. Iya. Soalnya kalau kalian Mas Klutuk Loh, itu Gong. ada satu Harus penyelesaian yang positif. harus Oke. disampaikan Iso dengan ya baik. iso, ora ya Ora ora. ya ora. Ayo. Ngono. Pahlawan niku napa? Iso ora kowe iki? Mboten. Nek mburi. Nang guri, nang guri. Ora iso kok nang ngarep guri. sini. Ganteng oleh. Tapi ilmumu iki sini. Iki Sing gak iso kudu neng. Nang guri. Lah kamu kok aku ora iso iki? Lah iya, kok ning ngarep kowe? Lho, kudu neng. Ning mburi. Lah iya wis to. Jadi Sing ora iso ning mburi kok iso. tambah rungokne kowe iki apa? Lho lah kok kowe mubeng rene ngopo? Aku yo ora iso. Ayo padha wae kok iso. Ah, Bahasane. Pahlawan ki saka tembung pahlaki pahlawan tu pelaku. Jadi sosok seseorang yang melakukan sesuatu tanpa mempunyai tendensi utawa pamrih apa wae, itu patut disebut pahlawan. Mulane pahlawan-pahlawan biyen perang karo Jepang, perang karo Belanda, Oke. kuwi ora duwe pamrih apa-apa. Mung pamrih siji, negara kita yang tercinta, negara Republik Indonesia tetap merdeka. Alhamdulillah. Loh, dadi pahlawan iku yang ngono kuwi. Jadi pahlawan Pahlawan ki pelaku. Dadi wong sing melakukan sesuatu tanpa pamrih golek pahala kuwi pahlawan. nek enek sing mastani jutawan. Jutawan, lah Jutawan. nek jutawan iki. Jutawan ki juta ki duit, wan ki pelaku. Dadi wong sing akeh duwite kuwi jutawan. Nek dermawan. Derma ki dharma, dharma ki sedekah. Wan ki pelaku. Dadi wong sing seneng sedekah ki dermawan. Iso iki. Ayo pinter ya, Lho pinter. kene. Budayawan. Budayawan, budaya ki budaya, wan tu pelaku. Dadi wong sing nglakoni atribut budaya iki iso diarani budayawan. Lho. Lah nek bakwan. Mbak, Padha enek wane kok iso ngono. apa kuwi mau? Bakwan. Ayo nek bakwan apa tegese? Bakwan, bak ki wong wedok. Terus Wan ki pelaku. Terus? Dadi sing nggih bakwan ki wong wedok-wedok. lah wong lanang gawe apa Lah. kek? Cilot. Kowe iki agar Apa enek kok bakwan mbok tekoni iki rumah samu ki lho. Inilah bentuk syukur. Iya, wis to diomongi. Syukur yang luar biasa. Luar biasa. Mbah Lurah. Mbah Lurah Wayan. Wayan iki asmane iki nun sewu. Iki kaya-kaya piantun Bali. Iya, iya. Wayan ki. Ya lah. Jadi, Tapi insya Allah namanya Bali, tapi beliaunya cinta terhadap Jawa Timur, tresno karo Mbujel, dan alhamdulillah mengangkat harkat budaya ono ing tlatah Mbujel kene. tepuk tangan kagem Mbah Lho. Lurah. Lho, Iki lek ra ngene iki lho, penonton Aku- wayangan begini dicepaki gazebo iki lek ra Mbujel iki ra ngene iki.
Loh ini memang tempat untuk apa jenis berwisata kok iso. Oh, wisata gini. Engken no. Oh. Delok mburi ki akeh wisata tok. Bengi ki akeh iki. Loh, iki pengunjungnya yang ini iki pengunjung iki. Piye to kowe iki? Ya iki ki nggon destinasi Oh, wisata. iya, aku ngono lho. seneng aku memang. Mula pangapunten Mas Prajito. Nggih. Mbah Lurah nika mujudaken syukur. Syukuripun ingkang inggil ing Nggih. dalu menika lak ingkang dipun wastani guwak ragat. Nggih. Kabeh niku sing dijangka lak nek wis guwak ragat ben iso entuk nikmat. Dono Sing rasa. Nggih, ingkang dipun ijabahi menika ingkang nikmat dipun paringi kalian Gusti Allah Gusti Subhanahu Allah, wa taala. Syukur ki penting, Mas. Syukur itu penting karena semua itu adalah titipan. Mbah Lurah kagungan jabatan itu ya amanah. Wong sugih sing gelem sedekah kuwi ya amanah. Mbah Lurah. Nyapa? Anakku kok Mbah Lurah kok pamerne. Anakku sing ngene iki lho. Nyapa? Ning Polsek Mojokerto ya. Alah. Dinas po. Nyopet kecekel ndek iki. Lah wong anake nyopet kok kecekel iki lho kok iso. Paling tidak dicontoh. Contoh sapa? Ini ki kesuksesan masyarakat Ya. Bujel. Iso nggelar kaya ngene ndae kok mangsane. Urunan kok ngene iki. Lah mula iki ana tongkat estafet iki to. Iki Nggih. rukun ngene iki lho. Hmm. Kaya mbujeli rukun. Pripun? Enek apa wae urunan, enek apa wae kerja bakti. Nggih, Iki hebat, ora bedak-bedake siji lan liyane. piye Mas? Gen kuwi ngeri. Nek nggone sampeyan. Masyarakat iki ya ora kaya mbujel kene. Nek Bujel lak duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Berbineka tunggal ika. Iya, Kegotong royongan. itu selalu ditanamkan. Hmm. Lek nggon kuwi masyarakat iki enek dua kubu, Pak. Kok iso ngono? Akhirnya perselisihan itu timbul antara satu dengan yang lain. Hmm. Ngeri sampai saiki. Mas. Loh iya, sampai jam malam tuh dibatasi. Antarane dalam bermasyarakat. Iya, Hmm. ngeri. Jadi enek perbedaan pendapat, ada perbedaan segalanya. Jauh Pak kali Loh. dalam penjenengan. Nggih, tebih. Enek jam malam nggonku ki ya. Wong wedok ki maksimal metu bengi jam 10. Wong Wong wedok. wedok, wong Nggak boleh lebih. iya, lek wong lanang ki metu bengi jam 12, kuwi nguyuh dicekel. Nggonku ki koyo ngono. Wah berarti nggak sejuk Pak niki Pak. Nggih. Kuwi Wah. paling tidak harus ono penyaringan, sosialisasi tentang kegotong royongan dan keguyup rukunan. Lah nyapa dadak Lho sosial. kanthi ono batasan waktu kok. Nggih. Lah kok dadak sosialisasi ki lho nyapa. Kene iki sing kerja bengi ya menghormati sing kerja bengi, Lah, iya. sing kerjane pagi ya menghormati sing kerjane pagi. Lah iya to. Lah nek nggonmu nganti bocah wedok utawa wong Metu wedok. bengi kok jam 10. Niku maksimal. Wong Sing lanang jam 12 bengi ya, Heeh. nguyuh dicekel. Lah berarti ora sejuk hubungane. Lah nyapa ora sejuk. Ha wong lanang jam 12 bengi metu ming nguyuh tok dicekel ki. Lah lek ora cekel bre obat mabit ki masamu. Masa dikawat ngono. Ambok kowe ning ngarepe ben kuyon raimu kuwi. Wong Wong ngomong nesu. apik kok. Wong iso. ana sunan iki lho. Ora nesu dirungokke piyai-piyai sing Kowe iki lho sing kudu ngrungokne gagasan omonganku. piye Lah ya kuwi mau lho wong nguyuh. dicekel. Lah, kowe tau tumon. Terus ditang ngono. Ora Sik. binggit Sesuk-esuk nganggur. nyapa. Cekel notekku ya le. Tak tonyo tenan kowe engko. Lah nek tenggen kula nggih mboten jam-jaman nek ngomong Lah, wong niki nguyuh lho, Mas. dicekel, isu ya dicekel, awan ya dicekel, sore ya dicekel. Oh, kita curhat, kita curhat. Mangsane. Curhat. Kersanipun sekeca nggih Mas. Nggih. Sedaya nampi berkah lan barokah. Insyaallah ingkang lenggah dipun dongaken sedaya paringi seger waras. Amin, Paringi amin ya kathah rabbal rezeki. Amin. alamin. Kaangkat derajatipun. Amin. Niki dalu lak syukuran. Syukuran. Syukuran ki penting, Mas. Eh? Yayi Bujel ki ketoke sugih ya ora malih. Uripe penak ya ora ndangak, tegese sombong ya mboten. Tak omongi kowe. Wong ki tak dudoi. Wong syukur ki non sewu. Anu, non sewu, Pak. Nggih, Ning nggih, kene terima. to nyapa to dadak rono. Aku Aku ning kono ya penak kok iso. tak sapa Pak jenenge? Sopan, Pak Marjito. Pak Parjito. Biasanya nek tulisan iki sapa no? Boten. Niki lho, niki lho. Oh dipindahi Ah, niki. satu. Oh, nggih menika. Ki bokong menika. Hei, asmane Pak Iki lho Parsito. neng anu Ning gone epek epek ning. lho, epek. Ah, Epek timbang ah, lho. Oh, diwaca, nggih, no. Pak Warsito. Ah, Ngeten. Ngono. Nun sewu Pak Warsito. Pripun. Lek kritik ngomongnya syukur ki nun sewu. Saya itu bisa menganalisa dan saya itu mempunyai riset penelitian. Ah, nggih. Ngomong syukur loh. Ah, syukur. Wong lek ngomong syukur iku mbiyen iso didelok secara apa tindakannya. Nggih. Tapi sekarang dengan era globalisasi, Pripun? zaman milenial, ini kita bisa melihat wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng syukur. Contone nggen pundi? Tak omongi. Bedane piye? Secara bedane? fisik,
Wong ki lek sukure gede iki iso didelok, wong sing ora syukur iso didelok secara fisik. Kon awak. Awak Contone. lek wong lanang lho. Lanang. Nun sewu. Ya. Saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang ki sukure gede, insya Allah 99,9% ini kedepannya besok bakal mlebu swarga. Alhamdulillah. Mergo sukure gede, Alhamdulillah. mempunyai tanggung jawab yang tinggi untuk ngopeni keluarga. Ki cagake Cagake keluarga. Tapi lek wong wedok itu ada 2 kriteria. Apa, Mas? Wong wedok sing ayu, iki malah duduhke wong sing kurang syukur. Iki sindene Mas Par. Tak omongi we. Kita ki Tak ayu-ayu omong. Niku ayu-ayu lho. Loh, kita Oke. omongi. Nggih. Iki realita lho. Piye, piye? Iki penelitian. Wong ki lek ayu ki malah besok ki nun sewu kurang syukur. Contone. Tak omongi. Wong wedok wis diparingi rambut ngemak bakung. Sok kala sik kurang trima pinarangan saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener. Sing Terus? disemir abang. Ya ora? Nggih, Ya ora? nggih. Mripat wis blalak-blalak. Ah, Sik ya. kurang trima, templeki lensa, templeki plastik. Agene bojomu yo mbok paringi lensa iki yo nggih lensa ayu kok. Tak templeki lensa lah kok lensane putih malah melek koyo kuntilanak iki lho. Ayo delok-delok. Iya apa ora? Nggih. Kurang syukur apa ora? Jelas. Malah ndengenane nggih lensa lho. Enek wong mulih luar negeri, Pripun? nggih lensa ndelang ngewangi mboke cethik geni. Akhire piye? Genine meletik ning mripate. Saiki pripun? PC bocahe. Kena azab. Azab. Kena azab Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener. Irung wis bangir wong sik kurang trima. Ah nggih. Sik disuntik silikon ben bangir. Ah. Bojoku yo contoh nyontoh ngoten niku, Pak. Oh nggih. Ben bangir suntik silikon, malah ora mancung lho. Loh, lah kok malah miring ngene. Saiki mu irunge kok lowo. Kudune yang silikon ki lambangir to. Kuwi ora bangir malah ndeledek ngene. Kuwi dielingke karo Salah sewu salah wis. kedaden nek Salah kuwi. kedaden Ah, kurang nggih. syukur. Dadi. Untu wis miji timun. Wis apik. Pinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala untu wis miji timun. Sik kurang trima sik dikawat sik dibegel. Tur diganti kaya gigi kelinci Gigi kae. kelinci. Bojomu ya gigi kelinci ya. Ki ngawur ki mah nyambik. Dadi gedhi. Eh. Ya ora? Nggih. Wong ayu ki malah kurang syukur. Ah, nggih. Malah besok saya bisa meyakinkan nekankan wong ayu ki besok cadangane malah neraka. Wong ayu. Neraka. Wong ayu iki Neraka. Budek jane iki. anek sing nggon swarga. Swarga ki malah wong sing elek-elek. Mergo syukure gede, oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpukne dadi siji, insyaallah dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Alhamdulillah. Wong elek kaya ngono kuwi, Mula nek wong wedok-wedok kuwi sing elek-elek malah swarga. malah swarga, mergo syukure gede. ayu-ayu ngene iki Bahaya kuwi. Gambling, isuk main gambling. neraka iki. Ya mbok, Elek swarga. swarga. Kowe ngomongi kudu iso nglakoni lho. Iya ya, Tenanan lho. iya. Sampeyan muni piye? Ayu ki neraka, Elek swarga. seksi panjenengan Mas Ah, Pas. nggih, kula sekseni, kula sekseni. Mbah Lurah sak perangkate lenggah disekseni. Ah, Iya, iya. Ini maju. Napa? Iso nggelar kudu iso. Gulung. Gulung. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Wong buka kudu Nutup, iso. Jagung bakaran. tanggung perkarane. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Kowe omong tak takoni ra iso jawab. Tapuk lambene. Sing ngongkon sampean Urung dhewe. mbok tekoni mbok Ah sing tapuk. mbok kongkon kok. Ayu neraka elek swarga. Ya, Sing nimbali sampean sinten? Mbak Lurah, Asmane Pak Wayan. kagungan garwa. Kedah, Wedok apa lanang? bedok. Nek munyawang mau ayu apa elek? Liyane kuwi ya. Piye to kowe iki? Lah wong sing ngomong sampean dhewe wedok kuwi nek ayu neraka elek swarga. Garwane Mbak Lurah kuwi lho ayu apa elek? Liyane kuwi nyambut aja. Bu Lurah ditok Bu Lho, Lurah. omong ayu apa elek ngono lho. Bu Lurah, Ayu apa elek? aja kuwi aja. Loh. Nek kok bakal mindoh ndi lho. Ora iso wong kowe omong ayu neraka elek swarga kok ayu apa elek? Ya ora mesti yo kadang ayu kadang elek berarti. Loh. Ayo satu jawaban. Ayu, ayu, ayu. Ah, neraka berarti. Neraka wong Gitu, mau Mas. wis muni kok ayu neraka elek swarga. kok. Jane Mm. neraka tapi sarene tresno karo Pak Wayan, terus nyungkuyung masyarakat, terus nanggap wayang akhirnya swarga ngono lho. Dadi mek ngono lagi. Sing neraka ya kowe dhewe kuwi lho iso. Iya. Kok lem bleset. Nembang jajali. Iso nembang to? Iso. Nembang karo penyanyi apa dhewe? Dhewe sik. Ya, dhewe sik, dhewe sik. Iso awakmu ki suwi nyanyi. Nek gobyos ya. Nyuwun pangestu. Nggih. Sinden-sinden senior Oh iki. iya. Ah. Gede. Nah, Dan ora bleset. Kowe ro sinden nomor 3 sisih kene. lho kuwi langsung iku. Kuwi sing mare istimewa kudu suarane. Apa? Nek bengi bar nyuroke nguyuhe batere ra. Ngono. Kae.
mangsamu. Ayo. Ora paham kok cemu sak pira, Mas? Coba. Kembang iso mboten. Iso. Anjur pangestu kae karo. Tau ngrungokke ta. Tau ngrungokke nggonku yo. Wah, jan koyo wong nyigar keramik. Ayo. Saged. Iso. Man. Iso. Ya Mas, lagune ane ya Mas, manut nggih. Coba Bismillahirrahmanirrahim. saged saestu lho. Lihat sedaya nggih Pak De, Bude. Apunten Pak Parjito. Ayo nggih nyemanggaken. Jan dalange nek sepuh iki suguhane Lah niki minimalis. Nek dalang nom Mas Kangko, Mas Cahyo, Mas Bayu ngono kae ngarep mesti ono iki mik cukup roti kering. niki Suguhane niki mawon nggawa dhewe. roti kering kono Niki kon nggawa dhewe. Masyaallah. Pancen bengi iki tanggapane borongan. Jan lahirin ya. Anggih. Coba Mas, coba Mas. Cene sak Mas. Pancen dalang kentir iku benten kok. Beda. Wong aku lino nginceng. Lah, karo untuk kok ning Kalimantan Rambon. Rei rei rei. Rari rari rei. Rari rari rai ra ira. Rari rai ra. Lagi Mas Duduk. Ayo, Rei rei rei. aku seneng iki. Rari rari rei. Rari rari ra. Rai ra. Rari rai ra. Ya Mas. Piye to kok gak Cangkeme iki lho. Ayo. Lah wong kene wis muni kok iso gunane lambemu ki nggih muni. Ora kok terus meneng wae mek tengah-tengah. Jare mau iso nembang. Lambemu ki lho. Kowe iki muni kok. Terus kok meneng ae. Tak idoni yo. Lah wong wis nembang lho. Lah nggih lho jarene mau iso Mas nembang. Dalang ki mulai jejeg keprak. Kene lak Ah. sangkit ndang langsung santak to. ngono. Sindene nembang. Dadi ngerti greget. Nah, ngono lho. Bagaimana? Loh, kowe kene wis musik muni, kene muni kok Ah. sampean gak bunyi ki Ya, piye? ya, piye aku piye? Kowe engko tak ijolne sitok ning kono lho kowe engko. Malah Aku piye? napase metu. Napas. Oke. Ambekane ditokke. Ya. Ayo Mas, musik Mas. Ngono ya tak kokon. Musike oke ra kowe. Aku piye? Napase ditokke. Ya. Ini Mas. sak. Rei rei rei. Rari rari rei. Rari rari rai ra. Ira. Rari rai ra. Koclok iso iki. Lah nyapa malah mbok abab iki yo. Jare napase kon ngetokne. Napase metu ki karo bengok, Karo piye? karo metu suarane. Aku lak napasku metu. Re re. Ya ono suarane. Laku. Ambil napas kuwi arep nyumara ngono lho Mas. Karo piye? Suarane metu, napase metu. Heeh. Lah ngisin-ngisini to kowe. Piye iki? Kok piye? Napase metu, suarane metu bengok. Nah, Ngono lho. Ya Mas. Aja mari budek musisi ya. iso mulai eling. Bengok napase metu. Ya, bengok. ya. Nggih. Rei rei rei. Reri reri rei. Oi! Rari rari rai ra. Ira. Oh! Rari rari ra. Oh! Rei rei. Oh! Ngkrek tenan nek ngisin-ngisini kan. Pancen angel kok Sing angel angel. niku lho Mas Dito, niku lho sing angel niku lho. Sampeyan ki jo ngisin-ngisini Mas Parjito. Ayo. Kelasé Kalimantan, Ah. Sumatera, njajah. Digawa adoh-adoh kok malah. Iki ora trimo ming dalam kota, dalam daerah, luar kota, luar pulau, luar angkasa. Iki mumpuni. Isi. Sembrono. Sembrono Lah lah. niki lho kok. sing ngomong niku kon bengok pangah bengok rasah. Nyapa sebabnya laris? Napa? Kuwi lho gawane ning kene iki lho. Mula laris. Ayo musik. Ngono kuwi. Nek wis aku rei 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 terus sampean rari rari rai rai ra rari rari ra. Ngono lho. Iya. Aku reri reri re sampean rari rari ra. Rari rari. Engko. Nanti ora saiki, engko ngenteni sik.
ora kesusu. Latah kok. Rumangsamu. Musik, yuk musik. Rei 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 Ora tau bener. rari rari ra rai ra rari rari ra. Masuk duduk masuk. Rei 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 rei. Tembang ae ora tau. Masuk rari rari ra rai ra rari rari ra. Ya kamu yang masuk duduk dia. Musik. Rei rei. Ale parah to jare. Terus lehmu muni kapan? Jare engko Saiki. ra. Wis ora nembang karo kowe. Diomong angel. Kowe iki nek dijak nembang kok iso tenanan ngono Iya, kok iya. iso. Ayo, awas. Lara. Iso tenan apa ora? Iso. Ganti wae A minor coba. Wangel kok. Lale lale lelu lale terbangi. Tak deh, tak deh, tak deh, tak. Apa? Napa? Enak nggih lambemu apik aku. Saya itu gawe contoh dulu, sampel dulu. Awas. Mencontohi. Wis ganti neh. Itu lare-lare. Mas. Mas. Magadi. Mas mbok panjenengan ki Angel. melu kepiye ngono lho? Angel niku. Bocah niku angel kok omong-omongane. Kowe ki jan Mas Parjito ki ya lek ngarep-ngarep sampean ki paling ora diunggulke lho kowe. Iya iya ayo. Kok iso mbok yo nglenggahke Mas Parjito Lah sisik. nyapa dilenggane wong iso linggo dhewe. Ngono. Kok masalah dalange iki lara kuwi. Maksudnya gini, kono Kyai Sepuh, Seruh ora tuwek enom ora nrutus. maksudnya ki Mas Parjito lenggah ki tujuane apa? Yo ndalang mosok ngono mudin kuwi ya. Kowe lak ngerti to dalang lak mesti atribute ngagem blangkon. Iya nggih blangkon. Nggih helm lho ya dikira pemadam kebakaran. Awur ben dipangku penak kono lho. Pura iki bangku iki. Pejak omong-omongan kok iso suwi. Sing serius. Nah, serius Mas. Sing serius ngono. Nggih nggih Pak Parjito. Nggih Iya. nggih. Pak Parjito. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah ya salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin matur nuwun dumateng Mbah Lurah Selen. Atur suwun, Mbak. Loh, Nembang kok. jan seneni Mas. Piye to ditembangke ngono Kang? Nganggo Wong wis syair. diiringi kaya mau ki manut karo awale ngono lho. Mungkin bakal mikir nah lah aku dadak-dadak nih giting aku. Pekerjaan apapun pasti bawa resiko pemikiran ngono lho. Yo, Ya ya. matur nuwun dumateng Mbah Lurah. Mbah Lurah wayan memang amanah. Masyarakat pasti terarah, Rezekine berkah barokah. masyarakat pasti terarah. Rezekine berkah barokah. Wong kok apa-apa iso ki. Diomongi kok. Jane gatikan lho jane niki. Matur nuwun sedaya para perangkat. Berangkat. Perangkat iki ya pas tapi. Sedaya perangkat kabeh hebat, kabeh hebat. Stop. Alon jajal alon. Matur nuwun sedaya perangkat. Coba. Sedaya perangkat kabeh hebat, kabeh hebat. Ngene iki lak ya melu seneng to. Senengku mek mewakili kanca-kanca. Sampeyan ki tuwa ning tuture iso digawa ngono lho. Dadi perangkat aja maksiat. Siap. Iki piye iki? Alah mbuh.
Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah iso manfaat. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah bisa manfaat. Kowe iki kok iso padha ae karo kono. Tak getek dilak datukmu. Matur nuwun penonton sedaya. Ingkang sampun mirsani budaya, mirsani budaya. Sareng-sareng nderek ndedonga. Mugi sedaya panjang yuswa. Matur nuwun dumateng Pak Dalang. Padalang ingkang sampun gelar wayang, gelar wayang. Piyayine sepuh sregep sembayang. Tumindak maksiat kuwi arang-arang. Iso to ya. Pinter, Tumindak pinter. maksiat arang-arang. Arang ora tahu bahkan ndak pernah. Amin amin. Ya lek amin. pas kilap tok kadang-kadang lakoni. Bapak Dalang ngasto sinden songo. Sinde songo ndi terus yo songo iso. Lah, songo lho. Songo. Ayo. Bapak Dalang ngasto sinden songo. Halus. Songo. Yen tak delok nindake perintah agama, perintah agama. Ana sing enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Ana enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Sing pinggir dhewe bocahe ayu. Yu kuwi ngono ya idamanku ya Alah. idamanku. Yen sandinge rada lemu. kuwi ngono uga gendakanku. Wah, tak jotos tenan kowe. Wong apik-apik kok iso. Ayo kene, Dok. Salatullah, salamullah. Ayo, Mer. Allah Tuhan. Ayo, Meri. Ayo, Mer. Kata Mer. Salamullah. Allah Yasin Habibillah. Kene, Dok, karo Mas Kuduk, Dok. Coba. Dan tak golekne sing apik. Kene, Malah kaya pegawene Bang Mekar dan lamu. Kene. Aku. Wes, sampean karo aku, Dok. Sini, Dok. Selamat malam. Gandenganmu ki aku. Aki sakmene iki cop-copane sepiro? Wes Aki, to Aki. nikmatono. Nikmatono. Siji Bersyukur disa mawa cara. Kowe lho Aki. Nggih. Aki kan nek timbele loro sistok positif, sistok negatif. Nggih. Men karo plus. Betul. Tak delok anu top-top. Sing plus di sing min di ngono to. Antara plus karo mini ombone ra padha lho, Mas. Tambah 50 tak jol iki 50. Wis to syukurono kabeh iki wis dindom dhewe-dhewe ginarise dhewe-dhewe. Nyuwun pirsa Mas Parjito kan. Nggih, pripun? Gandengane iki pasmu ya karo iki. Ah, Aku Jodoh ah. kuwi cerminan dari dirimu lho, Mas. Aku Iya. biyen yo mbok rayu-rayu no kok biyen ketok apa saiki ketok apa. Bojomu apik bakul tahu takwa. Lah nyapa? Iki bakul kacang bandar ta iki. Wis to apapun bentuknya. Nek bojoku iki lak nuwun pangapunten Ya, Mas wis. Parjito. Nggih. Bojo kula niku memang saya haruskan untuk nge-gym setiap pagi satu kali. Iya. Setiap hari satu kali. Mula awake apik. Nggih. Takon nge-gym, takon senam. Bojoku ki melayu kok. Lho bojoku ki hobine melayu, ben isuk Melayu Sehat. olahraga, lho Mas. nyolong diuber melayu. Oh, ambleset to kuwi kok iso. Gak sayang, gak Lah sayang. ngono lho. Enggak itu. Wah, lha kok ambumu kucing men lho iki. Rumangsamu pemene ning pring apa anan bajing apa? Oh, jeding. Ini ya, Dok, ya. Dudu awak. Lali lho tak lap. Iya. Ini, Tempat Dok. kok sing ngono. Aku ki nek umpama jejer karo sampeyan, ki kaya-kaya adem atiku, Nduk. Duh, tenan aku lek Ngono. Nduk, Saman yo adem Mas Dejer aku. adem tenan. Aku adem. Adem. Aku lek jejer aku ki adem, Nduk. Berarti ayam adem ngono ya, Mas. Ya, adem sing ndur, adem sing sor panas kudu. Dadi Sayang, cintaku, suamiku. Pripun, Dik? bah, lagi Sama halus. lek tresno to karo aku. Nggih. Lagi apa?
Iki umpamane ya Mas. Alah. Pripun Cahayu? Umpamane aku dadi kembang. Sampean sing dadi apane Mas? Ayo wis gandengane kembang mesti ana to, Nduk. Yen menawa sampean dadi kembang, aku tak dadi kumbangi. Gak isa. Sebab ana lagune. Piye? Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak entup, tak entup. Mas, berarti aku sampean top iya. terus ya Mas. Engko lek anu tak selintupku. Ma! Ngapa kok dadak nyelintupmu wis? Topmu kan, Mas, Apa? prigel kan dadi bunga. Heeh. Upama aku ya tanduran pring no piye Mas sampean. Umpama awakmu pring no aku dadi bajing. Dadi aku mek seruntul tok ning Lho, sono. ora mbok krowoki. Yo aku ning sono tak krowoki. Ada Apa nek dadi pring gundulmu iki? Kok lek dadi pring aku dadi gendruwone. Wes. Ora indah. Pangga indah Oh, awake enak dhewe wong itu ya dadi pring, sayangku kuclung ya. cintaku. Iya, Dik. Sayang, Dalem sampean tresno to karo aku. cintaku Cintaku. kepadamu tulus Sayang, dengan hati. Sayang, Apa, Dik? umpamane aku dadi kompor. Sampean sing dadi apane Oh, sayang? Piye, Dik? Umpamane aku dadi kompor. Iya, iya. Sampean dadi apane sayang? Oh sing lanang gendeng gitu ya. Aku lak nyenengke bojoku to. paling resikone duwe bojo ayu yang ngono lek gendeng lho Mas. Makane sampean kudu duwe bojo kaya aku ben tetep waras. Malah sing gendeng kowe kuwi. Umpama sampean dadi kompor ya Cahayu. Yen jelas sampean kompore aku njur sumbune. Kok iso ngono? Kompor tanpa sumbu, sumbuku ora iso metu mlebu. Mula sumbuku tokno ya, Dik. Iya Mas. Iya, iya. Jadi aku mbok sumbani terus Iya ya tak Mas. sumboni. Mas, Apa nduk? kono kan ya pengen dadi kompor Mas. Iya. Aku nggak mau kalah. Sampeyan dadi apa Cahayu? Aku dadi gas LPG Mas. Umpama sampean dadi gas LPG, aku sing dadi regulatore. Jadi mlebu mak Beles, bles. Wes kok gak ngeses blas ya Mas ya. Enggak ngeses Gak belas. ngeses blas. Wes langsung Buntet ya, bongko, Mas. buntet bongko. Bongko apa wis. Sayangku. Apa nek, Dik? Cintaku. Dalem. Hujan gak romantis Ya, belas iya, ya. iya, iya. Umpama aku Ngapain dadi itu? sandal tengene Mas. Yen sampean dadi sandal, aku dadi jepite. Sandal kalau tanpa jepit tidak ada artinya. Mula kaya ndene tresnaku lan tresnamu iso kejepit dening kaya sandal. Terima kasih sayangku. Dik. Mas. Jepit kae ning dhuwur, sandale ning ngesor. Heeh. Ibarat sing ning ngesor sampean, sing ning dhuwur aku. Iya senenganku. Aku yo mau kalah Mas. Kayak sandal kayak apa kowe? Kono kan yo ndek sikil to Mas. Aku yo ndek sikil Mas. Apa? Aku pomo aku dadi sepatu Mas. Sampean Sepatu. mau dadi sepatu no, aku dadi teleke. Dadi mbok idek kelet terus ning awakmu. Yo, Ngalor ngidur wong loro ting selenting gitu. Heeh. nek mambu selentang sedene oh kaya kluthuk Oh, karo Bojone. bojone. Dadi ketara. Ngono, kita berbulan madu ya, Dik. Iya. Wis pokoke sing kepenak. Mas, coba aku minta kodnya, Mas. Minta kodnya, Mas. Minta kod. Ae lho, nyapa tok nglirik ngono ae lho Mas. C, Mas, C, Mas. C, Mas. Kene. Oh alah. Kumi hiligea Oh alah. Indiana. merah diligea. Ya, Bang. Iya. Siapa tahu Yaro. Asik. Coba kamu dari sini coba. Kamu dari situ, Gel. Rono. Ki hubungan ki. Awake dhewe ning Rono. ning isor tower e Mas awake dhewe. Sing apik ning dhuwur tak jongkrokne kowe. Keluarga penyakit tok. Dek Prigel. Iya sayang. Prigel. Iya. Kamu larinya slow motion. Lah ya. Iya. Ya coba. Beromantis ya Iya. Mas. Dek Prigel. Iya sayang. Mas Klidik. Aku. Apakah kamu merindukan aku, sayang? Iya sayang. Aku sangat merindukanmu. Jenenge tangga ya mesti. Kumi hiligea merah diligea. Siapa tahu Yaro. Rasa cemburu nyambet aku jenenge. Merah diligea Kumi hiligea Miligea
abot Mas Yo. Iki masuk cilik bandule abot Ram. Ayo kok. Aku. Ya ya. Juwotok sing mah. Mesti meri giyeting. Ning kene, Aku yo Mas adegane tak piye? tuyu nang kok. Kowe kudu iso romantis lho. Adegane Romantis nek padha nome padha tuweke ngene kok. Ayo penak to karek pok. Karek amoe kok iso. Adegane piye, Mas? G. Kamu dari sana slow motion. Iki sapa iki wedok? Lo aku paling tak ini Sri Devi. Sri Devi. Aku Sanjedu. Berarti Sanjedit karo Sri Devi. awakmu serigala. Lho kok apik iki, Mo? Hani. Hani ki sapa? Mary. Eh? Kok Hani? Lho bapakmu, mbakmu jenenge Hani to? Hani ki sayang, apik. Mary. Eh? Oh, ayu kopokan lho iki malah. Piye to? Sing Yo, apik kaya sing iki lho. romantis ngono lho. Kok ngono? Mary. Ya sayangku. Ayu. Sama narep nyapa? Arepe maling. Lho nyedek Kaya kowe iki desik Kok malah. marani dhek kok iso tak Walah, nyapo. Wong marani kowe kok arepe nyapo iki Wong jenenge. ayu iki gak patek peka lho, Mas. Ki, Mas. Lagumu apa, Mo? Aku paling tak apa Dek, Dek. Kumhelikia. Gemere ya, saru. Kan iso Sama bahasa. yo India. Malah iso bahasa Angge malah bahasa India barang iso bahasa Inggris pinter. Ari gemere ari ta, Pri? Tum. Gemere ari. Ari? No. Malah kayak kucing ya. Kowe iki kirek kok kucing. Ora tau ro kucing jane. Kayak kucing karo kiri. Spesial lagu untuk kamu. Nehi. Nehi ke puncak gunung tinggi. Naik Hei, kuwi naik kok iso nehi. Naik lek sing muni wong bujel, lek sing muni wong India ya nehi. Ayo sing apik kok iso. Mas. E minor. Kok ya kanakno ngono ya, Mas. Awake dhewe sawetara ora sah meri, Dek. Gak meri aku Mas. Ben jajal. Ning Tok ndi wae. aku? Aku ning ndi? Surpring nah. Dene kono dak. Anda arep ngono kok ya rewel Ram lho. Hamko hamise curalo. Masya Allah, modelnya kayak tumpeng iso nyanyi ya. Suarane apik. Hamko hamise curalo. Kowe iki jane iki kemesraan apa latihan senam? Aku pengen Malah pencilaan. kaya kuwi lho, Mas. Hamko hamise curalo. Dil mi kehi tum cubalo. Hamko hamise curalo. Lalah tanganmu. Wong wis gua rono kok terus ngrayak. Lah ya iki tak buak terus golek iki ngono. Ya ora ngono boleh lah. kok iso. Tak Tung tak dudah, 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 tung tak dudah. Tung tak dudah. Yo, Wil, tak. vokale ngono. Tak. Vokale. Wil. Eh, Hmm. wis sewengi ngene. Tak. Tak. Hamko. Tak. Wil. Anu njaluk disogok. Mas, iki pengibote iki sok ngiringi qasidah. Kok mbok jak nyanyi India ya blesete adoh to kok iso. Buajahe pojokan ke. Ngono. Adik, nggih. Nggih, rada budal. Tak deludah. Dan ayo. Ayo, Ndang e. tak. Tak. Ayo, Dik. Nah. Asik. Asik. Yo. Yo. Sepite tempo. Bil.
hamilu juralu Aku hamilu juralu Aku hamilu juralu Aku hamilu juralu Ulilari umdari Oh, amko oh juralu dah tung tak dulu dah tung tak dulu ini wae ya. Ini wae ya. Nah, apik ki? Piye piye piye? Kok gak romantis? Piye piye piye? Wes aku. Nyapa? Bareng tak angkat tak duk nih. Piye, Lah Mas? kok muni ya? Piye? Oh, LPG-ne metu. Berarti LPG. regulatormu Mas sing kurang trep. Rek kok gundelmu. Kowe ki yo ngono. Aku kon dhuwur mbok uncane ngisor mbok dedel ya jelas metu to kok iso mangsane. Nyapa Mas? Tetep aku. Ya wi isi Coba. staples bar Dek Frigel, Ya? lagune ora angel-angel. Hmm? Iki digaweke mau lak Mbah Lurah pun jam 12. Sudah. Digaweke nuansane rada rame ya, Nduk. Oke. Ben pelok wae. Ya. Pelok wae, pelok wae. Kene. Eh. Bojomu tetep diladeni Kene, kok. Yok. Tulungi to Mas romantis. Oh, iki jan. Mul. Aku bar mbok gendang kok iso ter ngono to Mas. Lah gundelmu. Aku hasrat Mas. Sisi yo gila aku. Rusak hasrat. Yo ora apa-apa kok karo bojone dhewe. Ya. Aku birahi. Piye? Tak kawin suntik ini, Dek. Suntik cengelmu kowe. Awas, gaweke ya, Mas. Oke. Coba. Oke. Aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu durung kowe wis nasu ning kali gawa pancingan Wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu durung kowe wis nasu sosor bebet di sosor meri Salahmu dewek mohon diwari, besok gak lagi-lagi. Kacang kembang kedele kriwe ada di grojokan. oh ayo Saben-saben elengke pulo-pulo wis bejaku ya dek ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtike atimu Genti awake dhewe Mas sing drama ngono kuwi Mas. Ayo. Ya. Ayo. Apa? Ngono kuwi mang lho Mas nyanyi. Ning room ayo. Piro sak jam? Ngono kuwi lho. Fatir. Imak cucut dimadai karo bacem-bacem ini bawura. Aduh Mas, Neng pasar kok tuku cipil, gak samarian rata pikir. Aduh dek ojo kuatir. iki lho Mas senenganku. Iya. Aku anggur nyanyi ki nek kelingan sampean. Kelingan tidak. Iki lho. Manuk gagak awaku pancen sengaja pancen dijarah. Aduh Mas, sakit hatiku. Ono kadal kok ngombe oli, yang tak budal ojo digondel ya.
digondali. Bang kacang kembang kadele elae lopak rape dadi gawe yen pancen dikarepake ayah ingkang terno moleh wae. Terima kasih Mas Lidik Tuk. Ya, Terima kasih, yuk, terima Cahayu. kasih. Aku tak duduk dulu ya sayang. Ya. Apa tak? Duduk. Terno, terno. Alah liku kita kudu diterne ora. Terno tekku terno. Aku gak iso ngeter iki. Diajeng prigel. Coba rene. Ah, ya. Diajeng prigel. Serempet. Duduk. Diajeng Dawuh Kang Mas. sawetara. Bojomu nyapa to kok dadak ngendok rono ki kok. Aku kanggo tibake. Sawetara ndak derekke kondur ning kedaton ya, Dik. Kene. Sumpah lan prasetyaku kepiye-kepiye panggonku. Ngetutke rasa tresnaku. Ayo kondur bebarengan ya, Dik ya. Injih Kang Tuk Mas. tuk. Iya. Nah, ini. Sik, Mas. Rada metalama. Batune bojoku sik ngedrop. Lah kuwi ra gawe mic kok lambene banter kok. Piye, Mas? Aku monggo ditok-tok, Mas. Aku yo tok-token kok, Mas. Ayo. Loh, Kono ayo kepiye to? ayo ning Kowe njaluk ning ndi? tok-tok. Eh? Tok-tok terus diiringno terus lungguh ngono kuwi lho, Mas. Tuk, Mas. Duduk. Diajeng Mary. Dalem Kang Mas, aku seneng nek sampean ngene iki no, Mas. Mengingatkanku pada masa lalu sampean pas gandrung aku kaya ngene iki lho, Mas. Diajeng Mary. Hmm. Wis mulya dhewe kana. Kok mbok kan mulai ke kepiye? Yo Ketoprakan diderekke. ngono kuwi lho, Mas. Gawe kata-kata sik. Ora usah samar, ora usah kuwatir. Tresnaku mung karo kowe Cahayu. Napa leres to Kang Mas jenengan ngendikan ngoten niku? Aku kondo bloko ya diajeng ya. Tapi jenengan mau lirak-lirik kalih ngono. Mripatku mung lirak-lirik ning atiku tetep kanggo kowe Cahayu. Ya terke. Tak tundang tak. Ayo jangan tundang. Tak. Ya. Nah, ya. Tak. Kok ngono? Bareng kowe mlaku koyo ngono apik Cahayu. Piye Mas Rudu? Koyo bangsong. Lah yo iki sing ngendaki rada senimpen kok. Budulmu. Bangsane. Mas Parsito. Pripun, Mas? Iki lak Titik. wau nduk prigel pun. Nggih. Kali Mbak Lurah. Nggih. Mary nggih ngoten. Nggih. Iki kesempatan malam hari ini kula saged derek panjenengan. Nggih. Kula ngampil ingkang penyan. Derek pun Toh. niki Nyumanggaken panjenengan milih. Milo. Nggih. Mbok beli wonten serat. Wonten. Oh, nek Mas Parsito ki Bebas, kok. bebas, Kene, merdeka, kene, merdeka kene. nggih. Kula sementara tak milih riyen nggih, tak milih. Nggih, panjenengan milih salah setunggal sing gawan kula Iki saking kiri iki ora apa-apa. Kiri. Nganjuk. Iki. Oh, iya, sama sik Ya, ya. Menika nggih gawan kula. Niki. Ngoten nggih. Nggih. Oh, jadi gawane yo akeh ngoten. Kene Cahayu. Pun tidak. Awi njaluk gandeng. Mana? Kene Cahayu aduh. Lah ngene lho, aku lek oleh ki oke, lek kuwi mau alah koyo codot. Ayo codot-codot to iki. Tapi mang aku mbok gawe tapi rong bayar. Sampean ayu atimu modot ngono lho. Wong ngono to. Ayu tur modot Tak kira atine. Kowe codot. krungu piye? Codot. Berarti yo krungu tenang. Berarti ya tengen. Tengen. Iya, Jadi iya, iya. krungu. Kene coba. Pun iki Nggih, purba wasiso ning sampean. Sugeng dalu Mbak Li Mbak Sange. Nggih, sugeng dalu. Ngono lho. Kenalan sik no. Lah kalau
kali niki pun tepang to Pak to. Mosok wis kenal. Endah to, endah jeneng endah. Endah. Salah WA kan. Sapa asamu, Dok? Rere Wah, Fatmasari. alah, yo yo. Endah sing Sapa? Endah. Endah ki oh yes gak duduk iki. Sapa? Sapa? Rere. Rere Pak Sito. Endahe wong sidene didik barang mbok telu. Re, Dalam. sehat ya? Alhamdulillah Ya sehat. ya wis karo aku karo aku kene. Cih. Iki mau wis tembang sawetara. Iki saiki titiwancine jenengan bebas untuk memberi hiburan sebagai para penonton. Iya no, iya. Sapa lagune? Aku mesti dodol korden bareng lho. Hah? Dodol korden. Heeh ki mang slambune mbokku Ngawur. tak pedhot. Iki ki style bocah saiki ki saangger siden gawe kenekan. Bojoku lek ngene kakean. Daging sampirne kene. Kene dikai, tengah kai, mburi kai koyo pemean. Lah yo ora beda. Pakai anu ae, campur sari. Terminal apa kuwi Madiun Ngawi cobi. Nah, ngono. Coba. Yo. Medun ae Pak De. Oh Pak D. Wong seni kok nyeluk kancane kok Pak D. Keakraban. Ah timbang Pak D ya belum melik. keakraban oh nggih. Anu Pak D C Pak D. C. Nah gitu. Nggih. Nggih tahu pula. Yen aku kangen. Kira lulu. Aku kelingan kayak ning stasiun Kediri lho. No. No. Kereta ndoho. Kangen karo Dek Rere. Ta sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak elus-elus pipimu. Awas kok Nyapa? aku yo bleno pasangan sitok lho. Oh iya, awakmu nek nganggur gak penak ya. Anu Bu, engko Bu. Gini. Ah. Niku nggih gawan kula niku saking Nganjuk. Tak golekne. Ah iya. Iki cara panganan ngono lento. Dadi cara panganan ngono lento. lento. Iya, bahane kok tempe bosok. Malah Saka kacang tulu. iki ya. Purun. Iki Nggih, malah mbok ibadah tape ini aku. dinikmati to. Ngene iki Disyukuri, malah penak. disyukuri ngono lho kok. Malah oleh. Mbok aja nyepelekke aja. Oh alah. Kok malah. Lagi Wis ben dirasakne Mas Kluthuk. lagi mendem ra kolu lho iki. Pomo mang sampean bersyukur oleh aku mesti oleh luwih apik. Dene mang mbok getuni kok malah yo luwih ngono kuwi to. Asline Dewa Jawa Togong ki nyabdo sam. Tapi ra apa-apa. Apa? Bener ra apa-apa. Alhamdulillah. Bengi iki nek neng bujul nek iki alhamdulillah wis. Sebabe, Mas. Ra udan ngene iki untung enek iki. Lah nyapa? Dadi wene gluduk lho ya ini. Ya ora kok iso. Sayang. Ya. Ya Allah. Malah jijiki ya. Mas. Mbah Lurah ki karo kuwi yo kedanan ngawur ae. Ya nih, Cok. Mbah Lurah gro-gro kuwi. Alah Mas yo mbiyen lho karo Mary obat terus bar Mary terus aku. Ya. Kene lho Mas ayo Mas. Sampan ki mbok kene iki aja diwehi kembang mawar ngene iki to, Nduk. Lah Iki iya. kandil Mas ki. Aja kowe kembang kandil. Iki kembang bojo ki Mas. Diganti sesuk. Kembang apa? Kembang api kene iki kembang api dadi meledos gundulmu. Kowe ra sia-sia ora. Alah mbiyen kita apa to Mas? Ya anu biyen ketok elek saiki menemen ngono dadi. Ngene ya, Dik. Wah, nggih kaos tangan bareng. Nggih kaos tangan bareng saya. Kaos tangan matamu tak kurite ireng kok yo. Kok kaos tangan piye? Bangsane. Ayo, Dedang. Iki wis tak blonyoi kunir barang lho Mas jane. Kowe ngerti, bojo kuwi nek masuk angin, cukup nggih tolak angin utawa antangin. Dek iki lho iki. Aku kayak mau kayak apa Mas? Tak keroki ngono. Tak keroki gegere kok metu nomere lho. Rumah sampanan kodok no kok. Enek tulisane ngene. Piye, Mas? Coba lagi. Leset. Ayo, kaya kuwi. Yen aku
kaget aku Mas, aja banter-banter Mas. Ora omong roh mengok, aku kaget lho Mas. Mbok ngono kuwi ngomong dhisik. Aku arep nyanyi kanggo sliramu, Lah Cah. ngono lho. Dadi Bocah kok ayune kaya ngene. Lho kok malah kaya kethek. Lah aku ya ketek lanang kuwi kok. Iya, iya. Alasannya. Sayang. Aku mang ambok-ambok. Aku. Lho kok tibake truwok. Kowe ra sembrono. Ayo dibaleke. Ora ayaan ngono kuwi. Maksane. Baleke. Sorry ya sayang ya. Kadung mbok ambung. Malah komburi rambut entek kaya undur. Sepurane aku ora ngerti. Hei! Kadang-kadang Mbok wale malah kaya bokong kethek. Maksane. ora ketok lho Mas. Sing apik ngene, sing apik ngene. Sik Amit pangapunten. Pangapunten. Ora usah pamit nang dhuwur ora usah pamit. Trauma apa piye wae kok dadak. Gane kamu. Iki namun iki kabutan gelungan lho Mas. Lah iya. iya dia. Nyapa yuk. Aku nek pelanggan baru iki. Bangsane. Ayo. Cek gawe rene mok. Ngene sing apik didol ndase piye? Aja. Yen aku kangen, Lah ngono lho Mas. kangen karo sliramu. Tak los-los. Tak sayang jangkrik. Jangkrik. Min dono min ya jangkrik. Aduh jangkrik. Nyapa. Loh, bojomu ki karepe memberi Aku perhatian lho Mas. Perhatian, mbok gendong iki ku ketatap ngene amu iki lho. Grenjel ngene. Wis sak cepot ki lho Mas. Biasane pengen nyepot ngono lho Mas. Iki kok iso. Aja mbok cepot wingi ngono kok iso. Ora tenan. Langsung senep ning weteng. Aku iki Mas yo ngono nak sampean selingkuh atiku yo lara Iki Mas. latine kene iki. Loro atiku. Tak sayang. Sik tak balik niki lu nyocok cangkemku nggo. Oh, malah tak jrongkrok tenan iku malah. modele kaya ayu-ayu. Aku gumun. Hei, kowe ro nek turu kuwi. Ketoke saiki dandan sinden ayu. Kuwi mau ning jero elep budal bareng rombongan. Dipoto kancane. Aja ngelokne lho. Ambak kaya niki. Belan ono to Mas. Ambak kaya niki iki gendane Pak Gendut iki. Dibelane ngono dinyo. Tak sayang, tak elus-elus rambutmu, tak Iku belek-belek jebol nang kok. pundakmu, terus tak odot ilatmu. Iku ojo to Mas. Sarono, Dok, sarono, Dok. Coba sampean madhep. Ilat kok diodot iki lho kata. Apa Lho kono lho wis. kowe ra krasa Sumpah nonton nyanyi ya. dapetin Aduh, sik. sing Suaramu kurang enak, Dok. Suaramu kurang enak. Dan masyaallah. Iki mimik nggone AA. Kamu kaya lho. Matur Mimik. Alhamdulillah. Kayak lho Mas ke diombeni lho Mas. Aku kok gak ngombeni to Mas. aku haus. Men aku ya. Njero jeding ngono ta ambene. Wis nasiyo-siyo. Waduh, kanu Dik. Apalagi sayang. Cuk. Keringetmu kasihan aku. Aduh. Mas. Ngono kuwi lho perhatian kaya ngono Mas. Aku mbok dilapi to Mas. Aku mbok dilapi. Bener rambutku dhewe, rambutku tanggonmu Mas. Iki serbet ini iki jos. Ora serbet wi, anduk wayang. Oh iki anduk wayang. Jek. Apa kowe ra krasa dapetin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Yus. Bareng kanca-kanca campur sarinya Indonesia.
Yuk Kang, sikat sak jose. Apa kita campur sarung jenenge? New Kentir Indonesia. Oh, gentara nada ngono kok. Jase kono. Kae budhe kae diantar Aku tak sana. mulai. Ya udah, saat Dodok rono lho. ya lewat pinggir yang lewat ngarep ke Satpol PP ya. Aku ndene digaruk dicul neneh kok so. Colne wis rada ketuwek. Ketuwene rada enom ya diopeni dhewe. Mas Marsito, Tripun. nyektosipun lumampahing pagelaran menika gumantung saking panjenengan. Nggih. Rono kula kalian Mas Milo namung nempel wonten pagelaran. Nggih, panjenengan. nggih, nggih, nggih. Dados sak gaduk-gadukipun sak kecakup-kecakupipun wonten ing pagelaran Nggih. sedaya dipun lenggahaken wiwit saking Nggih. muda, sepuh, Nah. semuanya disamaratakan. Nggih, kedah ngaten. Nggih, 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 Pak nggih. niki Menika kula nggih mbeta presiden Nggih, kula nggih. sak menten Nggih, katahe nggih. nggih. Kedah dipun jumenengaken. Monggo, monggo. sama sih. Satu Dua, persatu. dua, ya kene. Dua. Nah, dua ndak apa-apa, dua. Iya, Aduh. Ah. Ya, ya. Mas Kluthuk panjenengan tangkleti asmane sinten Nggih, nggih, kersane? nggih, Mas Dito. Ah. Mas Dito. Ada oh, pun kita. Ya. Wis nyogon kabeh telu gon kabeh. Ya. Asmamu sapa Nduk Cahayu? Nggih, sugeng dalu. Iya, iya, iya. Kepangaken nami kula Matrika Risandri Artania. Jenengmu apik men to. Sik sekolah jenengan. Nggih, Kelas pinten? alhamdulillah. Kelas pinten? Kelas 10 Kelas 10 SMA. iki berarti oh Kelas SMA ya, satu kelas 1 SMA. SMA. Ya, ya, ya. Sekolah ning tidak Teng SMA Negeri 3 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Amin. Pokoknya sekolah terus. Nggih. Saman, asmane sapa? Kok mencap. Kita awakmu sombelek tuwek gualak. Sabar dong. Namamu siapa? Happy Surya Octavia. Mbok meneng atau iki tekon nang ini. Asmane siapa? Happy Surya Octavia. Nganjuk. Nggih, Kelas pinten? 10. Oh padha kelas 1 SMA. Nggih, Sak sekolahan. beda. Oh beda sekolahan. Ya ya wis bebas. Sampean berdua pe nembang apa wis nyanyi apa bebas. Iki mumpung iki nggo elektron sing Pasti aku nih nggih. Sekitar tak tekok riyen. Aku mau Nduk Cahayu. Itu sih melihat. Oh ya. Ade. Tentang asmara. Diisi kita 9 nyamut jenenge. Dek, kita 9 lintang asmara, Nduk. Oh, lintang kitir. Lintang Duet, asmara. Pak. Lintang Duet. asmara. Tuh, duet nih, Nduk. Nggih, duit malih. Duet gitu. Duet iki nyanyi wong loro lho, duet. Apa duet ki sing dipangan ning lat biru kae. Kayak duet. Duet iki sak mangkok 500. Dawet. Dawet ki pakai renang kae. Kayak cawet. Mas, style pun style. Ya, ya. Duet dhewe ngono rasane. Duet nah.